mengasal penyut minangka pihak dalam barisan bahani bali dening para kadang putra aton kepuro sawanane yang jinondra kadya bledek mangsa ketiga gawe grising jalmong gawe kadene para kadang putra ingkang kalih gampang sasana busana bapak kontra sasana pagelaran Jawi wah roko Samboyo putra saking sasana busana lumapak wonten ing sasana Magelangan Agung punika candraning dening para kadang putra Anita Tronggo kang sami merasuk busana kaprajurit kang katingal bagus rupane cerdas terampil terkinas Jinondra saking Mandra Cemara candrane yen Jinondra kadya lintang panjenengan
Samboyo Putro Rabanyo Romo dirayang jalan sugi tidak ngerti yang jalan sergi pangkuasa asupan ambil kalau tidak prajurit lantaran karam sang pinangan sen dawe prajurit joko nasiman dan pikantuk kusuman dengan jejunuk demi sobrangit Roko Samboyo Putro wonten katalmen tindak Prabu Celeng Gabel sami derekaken ngrangsang pinanganten Dawe Prabu Joko Nasiwandana pikantuk kusumaning ayu Dewi Sanggalangit oh iya oh benjing bidal kumuro saking bantaraning negri ingkang palakasna ngabro busananira lir surya wedalira saking sajana nitya rasa madangi jagat kok mungo anem sak pucak-pucuk ing wukir mara babaton sumira kana saraten surya mega kelawan gunung ngaturaken pateng para kados Senukuriya kakung dalah putri menika kembaraken prajurit saking pantarangan pajaban Prabu Coklongo Sewandana kabegal dening Prabu Celeng bisa kembaran para mila kados puniki prahipun mari kita sarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngatos titipanipun pagendaran boten ngatalemen kita saking paguyuban keluarga besar kesambi putra nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sambi kala ngantos titipunipun pagendaran ing wasana para tantamaraga sambi putra lamaksana magita ing Paris Bayak siap siap
Roko Saboyo Putro
Yatala. Samboyo Putro Samboyo Putro Rapanya perempuan yang jalan kesenggitan milik Prabu Celeng Gebel. Non sewu kula nuwun sampurasun. Eyang Celeng Srenggi ugi kaderek dening Prabu Celeng Gembel Pangwasa Alasuban. Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel tak suwun tekamu, tak jaluk tekamu. Enggal cekar saking papan gunung moyang, tak derek enggal rawuh wonten ing papan gunung Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel tak jaluk teka moyang. Hadir, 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 hadir dan hadirlah. Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel tak jaluk teka moyang Celeng Srenggi. Hadir, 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 hadir dan hadirlah. Enggal cekar saking papan gunung moyang Celeng Srenggi. Raga Samboyo Putra. Iya. Eyang enggal cekar saking papan gunung moyang Eyang Celeng Srenggi Pangwasa Alasuban. Ya.
iya kalau
Dumateng pangeran kang lumateng kita sam kalesa saking sambika inapena saking bilahi kasanian ingkang sampun alur tinggalane leluhur kang suwargi mila monggo sami diuri-uri ring lestari kabudayana Jawi Bunda Wariyati ingkang mandhekan Bapa Gunawan minangka sasapuhipun Raga Sambaya putra ingkang paringan asma Katami asri padepa ipo Duh Gusti kula nyuwun pangayoman lumateng kula sak rombongan Raga Sambaya putra nindakake pakarya menghibur para kadang pirasaba Duh Gusti ingkang maha murah ingkang tansah karasa paring bebungan kita tansah aja lali manembet nanging aja amung sak riyah-riyah Raga Sambaya putra Raga Sambaya putra kalesa ing sambikala
Samboyo Putra yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino jet rucek jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dik semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama nilai karo priya liya jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso coba ngayu memeleng aku mring sliramu aja teka melasa putra putrimu aku ora kuno apa teraku jiwa wis tak trima pasrah karo sang kuwasa Rangga Samboyo Putra sliramu wong ayu kaya rino cek rucek jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dik semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya
ora ngira yen saiki uripku banget nalongso wong ayu mong welengku mrene sliramu aja teko melasa putra putrimu aku mangkora guna bapatraku jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa. Oke, kembali diucapkan selamat siang untuk kawasan Dusun Kuwek Kunjang Kediri Jawa Timur. Ngenteni sirahmu ning kene tatu nganti saelengmu
Nuwun inggih. Ngaturaken dumateng para kadang Sena Budaya kakung dalah putri. Atur pasugatan ingkang kekalih gambaraken medalipun tari perang celeng. Ingkang sampun dipunaturaken dening para kadang putra saking paguyuban keluarga besar Raka Samya Putra. Mugi saged tetemel sampinipun saya Ki Panglepore manah kagem Bapak dalah Ibu ingkang dahat satu bumi hormatan. Ing mriki atur pasugatan angka 3 ngebaraken medalipun Patih Pujangga Anom kang sirebut Pujangga Anom. Mugi kaderek dening Prabu Raja Kalawang Sewandana. Para mila kados iki prahipun Emi kita sarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos titipun alipun pagelaran. Kita saking keluarga besar Raka Samya Putra nyuwun donga pangestu ugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sami kala ngantos titipun alipun pagelaran. Nuwun inggih. Ngaturaken dumateng para kadang Sena Budaya kakung dalah putri. Atur pasugatan salajengipun nggambaraken medalipun Patih Pujangga Anom kang sirebut Pujangga Anom. Wonten medal menika para mila kados iki prahipun. Emi kita sarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos titipun alipun pagelaran. Kita saking paguyuban keluarga besar Raka Samya Putra nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sami kala ngantos titipun alipun pagelaran. Eger Imang tur sore-sore sowan ana pana Raka. Lajak Eger bocah bagus. Di bocah di bocah Raka Samya Putra
On. Pinter itu saya saiki. Oh. Iya. Bicil saking sasana busana punika gambaraken Patih Pujangana kang sinebut Pujangana. Tebih saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Gedhe. Nderekaken utusanipun Prabu Raja Kalana Sewandana Raja kang sekti Mahambara. Irbudi Bawa Laksana. Pasaro tedas bapak kalune pandi sisaning Gerinda. On. Oh oh. Iya. Las. Mampake dening para sinopatih saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Gedhe. Wonten katalemen tindak Irapati Pujangana kang kaderek dening Temenggung Anatuja. Tebih saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Gedhe. Engkang kathah para kayen raja saking negeri, para manca, para menteri, para bupati nganti cacahé raja 1000 negara. Engkang gandrung kayuyon kalengga semaning ae jejuluk Dewi Sanggolangit. Mila Dewi Sanggolangit gadhahi patemboyo. Sinten to kemawon ingkang saged gadhahi tatanan ingkang dereng kepalaring jagat raya. Monika mangke badhe pikantuk kaliyan Kusumaning Ayu Dewi Sanggolangit. Prabu Raja Kalana Sewandana cacut caripanda. Wonten akan arak-arak saking kutha Bantarangin kang jumudal wonten ing Praja Gedhe. Ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun. Ingkang sami nitih turangga. On. Para senopatih ingkang sekti Mahambara Pirbudi Bawa Laksana. Pembasana tegas bapak panunipang disisaning Gerinda. Derekaken jagaripun gustinipun Prabu Raja Kalana Sewandana nglamar Kusumaning Ayu jejuluk
Dewi Sangga Langit. Oh oh, oh oh, ah, oh, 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 ya, oh ah, oh. Was, oh. Sapa ki? On. Ya. Aja akeh engko tuman. Oh, ayo le. Oh ah. Oh oh. Oh oh ah. Oh oh oh. Ah ah. Oh ah. Oh ah. Oh. Oh. Ah. Oh ah.
kula sumanggaaken Rama. Rama kula sumanggaaken. Sapa ki? Kula Ramane Gilgi. Iya. Iya. Oh, hey. Oh, ah. Iya. Oh. Oh, oh. Ah. Oh, oh. Oh, ah. Oh. Iya. Was. Ah. Oh, ah. Oh. Oh. Jos. Oh, ah. Oh, oh, oh. Iya. Cakep. Iya. Jangan. Oh. Oh. Oh, oh. Oh. Jelondonge sapa ki? Oh. On. Oh. Oh. On. Ya. Oh. Oh. Awas. Oh. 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 Yo. Hui. Oh. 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 Ah. Oh. Oh.
Oh. Bocah kok bingung nih. Oh. Iya. Oh. Loh, tolong. Iya. Ayo ngono. Oh. Ya. Oh. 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 Ayo Ger, persiapan. Iya. Ayo Oh. Awas. Oh. Iya. Oh, wah. Oh. Oh. Roko Saboyo Putra. Tumpah. Iya. Loh, tolong. Awas. Ngabani tebel, sing mbok abani sapa tebel? Ancang-ancang ya ancang-ancang umpae siap kok. Heeh ya. Lah kok garap kancane dobel bocah. Yo. Hoi. Hoi. Ho. Ah. Ho. Ah. Cakep. Harimau Selatan. Waya ganongan ora harimau bol. Ganongan. Harimau ning kongko. Ya. Iya. Wow. Oh. Oh. Iya. Dewe kok keselak urung-urung. Urung ngombe kok keselak. Minggir bol, orang di tengah ngono. Mosok malik ping pindhoe kok malik iki lho. Wong lak kurang ajar ya kowe lho, Bol. Ndi-ndi kon sisi ngadepi piye ora iki? Kebelet coba delak mol. Omonge sapa? Jol
nek aku ki bocah idiot, Bu. Heeh. Ketok umbel terus tak dilatih jenenge edan. Lah ki men gak kena, kene wong normal e. Lah jaremu gak normal lho DJ ta, Bol. Yo engko. Wong kok DJ-ne kok. Oh iya wis sing ra wong. Iki lho edan Iya. style modele. Diomongi wong ning donya ki sing ra kena diomongi ya mok wong loro. Lah ada apa? Nah, siji wong gendeng, Loro. wong sing jatuh cinta. Lah iki iso. Ora kena diomongi wong loro wis pokoke. Iya wis pokoke gak kena diomongi iki. Dek dhewe tau nglakoni. Ayo bol wayamu bol wis ayo bol. Kenaan. Hop hek kan. Gak suka. Wayahmu bol ndang bol. Alah rasa ngeleno eler iki. Lah, Tau ngono lho. Lah iya iya iya. Ayo, Iya Pak, iya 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 iya. Iya. On. Persiapan. Ya. Iya. Ayo. Datalah. Oh. Oh. Dak. Oh, tolongan apa? Gak bisa balik nih kok. Berarti malah bobok ini kok. Aja sampai boboki, iki lak boboki malah bingung. Dek nganane Senen, dengi Pak Rin, engko ganti awakmu malah bingung. Bobok. Min malah iki. Lah iya. Bol apik lho. Ayo. Isi apa jenenge mbok dhewe gak mesti pake lho. Mesti kancane iki kok. Ayo yu. Loro ya. Ayo. Iya. Alon-alon pokoknya kelakon, geremet-geremet watoni selamat ger. Pasno to Pak Ren? Oh iya. Ya. Oh. Rodok ndek tebul kak pupuk gak kuat pi lho. Lah ipun radinci kok lempohe jane ngapa to, Pon? Bol. Bocah ki mambengi kangge kita bocah ki. Aku yo ora Lewat DJ kok wis pekah. malah gak demen terus. Iki mesti ngene susah lempong iki. Lah iya. Rugi namun tatonan gambare lawa-lawa karo kupu-kupumu lho. Antine Tenagane tipis. nek ditumek kancane kok ambruk. Ambruk. Lah nek ditumek bojone kok ngadeg. Lah. Wis jeneh. Maksudnya ngapa ngono? Jeneh. Ya. Oh. Iya. Ayo persiapan. Ayo. Oh. Oh. Ayo tepuk tangannya mana? Roko Samboyo Putra. Ayo le. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh ya, cakep. Ayo tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Rogo Samboyo Putra. Arep tak geser dikit. Ayo ger. Ayo, awas. Satu, 2, 3. Ayo tepuk tangannya mana? Ora umum pupuk nek belajar Pak ya penak Pak.
Sik. Piye, Bu? Wis. Aman to, Bu? Roh Aman. dhewe ta grupu. Oke. Grup ade mangan apik. Enak Bu ya? Bu. Hah? Bu. Wis bal. Mbok tang-tang iki apa? Bu, sing ajrong sikil siramu kok angin-angin iki. Kuwi ya kemeng endas kene iki. Ngono lho. Apa ade, Bu? Ayo Cateng, ganti liyane nek. Ah. Ayo mo. Alon-alon pakai kelakon gremet-gremet watone slamet ya. Wes sik. Wis nek gak mapan penak tenan gak tak gameli. Kok ning dhuwur kok oyo-oyoan iki bayi maksude piye? Pak Rin medhuk Pak Rin katokmu mlorot kuwi lho. Medhuk sik. Lho bayi apa rakapan kok gak? Pak Rin medhuk sik. Lah. Wes. Ya. Oh. Iya. Ayo Ger. Sik yuk, sing isor ngelak yuk sakne. Sik. Lha wong nyambut gawe arek ngombe iki lho. Ngono nek wis leren lagi ngombe, ya keselak kok. Kowe kleru neh. Lah piye? Umume mendek Bu ora nambah Bu. Cate dhuwur malah ngombe. Ora ngono nek barakmu sakmene kaya swidak kilo derajat kok. Wis lho kancane geser. Gamblane mantek. Ya mudune lere. Kancane bosok. Kancane bongkono ning isor. Leri bar ini. Siap, aku muni siap, Bu. Gamelan juga. Siap nak leri. Nak kancane gung siap sampai petenengen ngene. Leru teng-teng aja mau nggane gamelanmu. Oke, aku mulai sing ngomong Pak Rin medhok sik katokmu Apa mlorot. mau? Siap, aku muni siap. Dong, Ayo lagi. Iya. Mbok duwe tepos slira karo grup lanang. Iya. Gamblane mantek. Ya meduno. Oh iya. Ateng karo leri nyekso Ayo dhewe. Pateng. Aku ning mriyo. Oh iya balik. Engko nek gamelane mandek. Ini. Nek gamelane mandek kemuduk Pak Rin ya. Iya. Oh iya. Ya saja nek ning dhuwur gak tatak ya ning isor ngono lho ya, ya gak apa-apa. Heeh. Ya. Maksudnya macike kan enak. Piye sih to piye? Oh alah ya. Kena kabel. Heeh ya wis ya ning isore.
lah pupuk karo panggunge dhuwure padha iki mbok rasa macik pupuk macuk panggung ae kok. Lho padha. Kacek 5 cm sedang kepadha ngono. Puk ngadeg kok tepuk ngadeg Puk. Ngadeg kok. Wis ngadeg kowe. Oh. Ayo. Oh. Iya, yo. Dah. Awas. Oh. Pak Rin naruh ipon yo penak nang meduke mak cingkrik nodok meduk iki wisan. Apik ta idene bapak-bapak. Bapakne gendeng ade kok melok ya kene gendeng. Apik ta, Ndre? Aduh, sio. Dasmu gak apa-apa no. Heeh, ya wis, Bul. Wedake Cukup teko kene. Heeh, iki durasine wis mepet Mas Kabul. Iya. Heeh, sedentene masyarakat kene iki enek dadak merate. Walah. Heeh. Rogo pentas spektakuler.